iya. Jan luar biasa, Nduk. Piye? Ngatasi ning tengah lapangan mongko sasi Mei wingi. Jroning sesasi iki udan terus ora leren-leren. Alhamdulillah bengi iki diparingi kanugrahan dening Gusti wujud terang. Wah iya. Wah Jan. Luar biasa. Anggone para warga masyarakat nyuwun ana ngersaning Gusti supaya udane diliburkan dhisik. Oh lah iya. Iki rak tanggal 30 iki cuti bersama. Iya. Klebu udane ya kudu cuti bersama sithik. Iya. Ben para warga masyarakat Sukorejo anggone padha tirakatan iki supaya sah lan supaya tutuk, Nduk. Wah iya, Mak, bener. Kejaba saka kuwi ya para warga masyarakat ki kandel imane. Bener. Mergo para warga masyarakat uga maratidesake sartane uga padha duweni niat ikhlas lahir lan batin, Mak. Ya iya. Mula ya ora mokal nek iso kasembadan kanthi kahanan sing sarwa-sarwi megah kaya mangkene. Lho, lah iya. Ha iya. Matur nuwun. Iki awake dhewe luwih dhisik ngaturke kula nuwun ya, Nduk. Iya, Mak, ya. Ana ing ngersaning para warga masyarakat ing kene. Ngendi? Iki mapane ana ing wewengkon dusun Duwel, Nduk. Oh iya. Kalurahan ya Desa Sukorejo. Iya, Mak, ya. Kecamatan Rejoso Kabupaten Nganjuk. Iya. Aku mau kanca-kanca kleru le menyampaikan. Iya. Awake dhewe sowan ning Kabupaten Nganjuk ki ya udakara wis ping 3 iki. Iya. Mau diaturke ping pindho ya ora apa-apa. Iya, Mak, ya. Matur nuwun, Mak, ya ya. Luar biasa. Iki awake dhewe sowan ngersani para warga masyarakat ing Sukorejo, Kecamatan Rejoso, Nduk. Iya. Utamane warga masyarakat ing dusun Duwel kene. Iya. Acara lan rangkaian iki bengi iki dalam rangka apa, Mak? Dalam rangka ya kuwi bersih desa. Kalurahan ya Desa Sukorejo sartane dusun Duwel ana ing taun 2000 gangsal likur. Weh. 2000 dosa gangsal. Iya, Ngawur 2000 selangkung ya 2020. Iya. Luar biasa. Iki wayangane ora mung cukup bengi iki. Iya. Ning sangka sukses. Lah iya, Mak, ya. Sangka sugihe warga masyarakat ing Sukorejo iki sapa sesasi iki wayangan ping pindho. Iya. Bengi iki awake dhewe, Terus sing berikute sesuk tanggal 7 ya kuwi guruku ya pepundhenku saka Gebang Surakarta kono panjenengane Ki Purba Asmara. Iya, Mak, ya. Kapan kuwi? Sok tanggal 7, Nduk. Oh iya. Nek ngono kuwi arep sowan mrene nyusul rene. Ya nek longgar wektune ngono. Wah iya. Tak mampir mbok menawa. Iya, Mak, ya. Wong aku ngasta dhewe kok. Lambemu ra ya. Ya sewang-sewangan lah. Iya. Ngaturke matur nuwun. Sartane ngaturke pandonga awake dhewe saiso-iso. Amarga awake dhewe ki ado-ado ditimbali saka Gunung Kidul tekan kene iki ya panuwune wujud syukure awake dhewe lan wujud panuwune awake dhewe ana ngersane warga masyarakat Sukorejo utamane Duwel kene. Sing sepisan yo ngaturke panuwun. Iya, Mak, ya. Ping pindhone ngaturke pandonga. Iya. Dadi pandongane awake dhewe sak kanca saka Gunung Kidul iki muga-muga iso dadi landayani ana ngersane para warga masyarakat Sukorejo. Iya, Mak, ya. Amin. Pandongane muga-muga sakwise para warga masyarakat ngadani upacara adat bersih desa iki ana ing Desa Sukorejo. Panyuwune muga-muga sak pungkure iki wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak kepara saklamanya. Selamanya kita teges Selawase urip muga-muga warga masyarakat ing Sukorejo manggya ayem tata titilan tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata turta raharja. Amin, Mak, ya. Diadohke saka rubeda didohke saka sengkala cinaketke marang kawidadan
dicaketke marang nugrahaning Gusti. Matur nuwun. Iya. Wong awake dhewe iki ya nuwun sewu. Sak iso-iso gladi wanuh nggulang tepang ana ngersane para warga masyarakat. Paribasan awake dhewe iso ditimbali diparingi kesempatan kuwi wis matur nuwun lan wis alhamdulillah. Mula awake dhewe ya kudu sak iso-iso ya menehi ijole ora ketang mung donga saklimah, Nduk. Iya. Mergo ngene. Gusti Allah kuwi Maha mengetahui, Gusti Allah kuwi Maha ngerti karo apa sing dikarepke dening titahe ya dening umate. Iya. Mula pandongane gandeng Gusti Allah kuwi Maha mengetahui, mula kang saka kuwi muga-muga apa sing dadi kebutuhane para warga masyarakat ing desa Sukorejo kene mungguh iki kebutuhan jangka panjang utawa jangka pendek. Iya. Wektu iki utawa wektu sing bakal tumeka muga-muga Gusti tansah nyukupi marang apa kebutuhane para warga masyarakat. Amin. Mergo iki luar biasa, Nduk. Iki bar panen brambang terus iki ngipuk winih. Iya. Nek cara nggone dhewe kono tembunge ngipuk iki carane pembibitan nek cara kene kuwi. Iya, Mak. Ya, ya alhamdulillah 3 dina iki terang ora diparingi udan. Dadi nggone para warga masyarakat nggone gawe sartane ngipuk winih kuwi iso digampangke, Nduk. Mergo ora saben dina ngrukupi. Iya, Mak. Ya, kepanasan kuwi malah benihe iso sehat. Bener, iya. Ngaturke panuwun ngursane penjane Pak PJ Kepala Desa. Iya. Minangka pelindung. Penjenengane Bapak Priyono, Nduk. Oh iya, Mak. Ya. Satane go ngaturke panuwun karo penjane Pak Ketua, penjane Bapak Panijo, Bapak Sekretaris, penjane Pak Purwanto. Iki tak aturke supayane para warga masyarakat kuwi pirsa. Iya. Sartane para warga masyarakat kuwi padha duweni rasa ndarbeni sartane sengkut gumregute nggone padha tirakat memetri marang bumine. Bener, Mak. Ya iya. Bendahara penjarane Pak Warsito ana ing anggota ya ing seksi hiburan penjarane Bapak Subari, penjarane Bapak Siran, Bapak Sumaji. Iya. Seksi perlengkapan ana penjarane Bapak Sobarah, penjarane Bapak Sadi, penjarane Bapak Cito. Iya. Banjur ana panitia pemungut dana. Iya, iki nggunakake dana swadaya masyarakat seluruh RT ataupun RW ana ing dusun Duwel kene, Nduk. Iya, Mak. Ya. Ya ngaturke panuwun karo seksi konsumsi ibu-ibu perangkat desa mau, Bu RT, Bu RW. Wah, aku tekan ngarep mbale mau wis dikrubut, Nduk. Iya. Dikrubut karo ibu-ibu. Ya wajar kareng aku ki bagus kok ya. Lambimu rane. Ayo. Guyon, Nduk, guyon wis ora. Aku ora bagus ya mung biasa kaya ngene apa anane ya. Sangka iki ora kok mergo aku rupaku ganteng iki ora. Wong aku tak akoni aku kuwi nek bagus ya ora isih kalah bagus karo panjakku kok. Iya. Dalang karo panjake kok ganteng panjake iki nek ora aku lakon. Iya. Iya, Mak. Ya. Ibu-ibu kuwi sangkale padha kepengin nyekseni tirakate para warga masyarakat Duwel. Iya. Mula kang saka kuwi ya disahke foto karo aku mau. Mboten sisan kalih wiyaga-wiyagane, Bu. Aku ya ngono. Sindene nggih dereng dandan lho niki aku ya. Kalih jenengan mawon nek mboten kalih jenengan kok raos kula mboten marem terus ngono kuwi. Iya. Dadi aku ki iso memuaskan dan memaremkan ngono maksudnya. Oh iki senengane ora guyon. Iya. Ya, monggo sareng-sareng. Ki ngenalke para sinden. Iya. Saka Gunung Kidul nggawa pira, Mak? Nggawa cacahe 1 2 3 4 5 6 7. Wah, iya. Ya ditepungke mbaka siji. Saka sing pojok kono sik, Bu. Sing cedhak karo bapak-bapak penonton. Iya. Sing enom dhewe. Iya. Kowe karo kae kuwalat lho, wing ora kuwalat. Wis tak pageri kok ora kuwalat. Sugeng dalu, Ibu. Sugeng dalu.
Ora sing nek muni Sugeng Dalu ki aturna Sugeng Dalu ning sinten lho. Misale sing ngomongi sampean ki sing nyugeng dalu sampean ki Pak Lurah ngono ya Sugeng Dalu Pak Lurah utawa umpama aku ya Sugeng Dalu macange utawa sapa ngono lah. Baleni. Iya. Sugeng Dalu Ibu. Sugeng Dalu Dik Cange. Oh inggih, inggih. Kowe karo kono ka pernah. Kono Mbok Deku. Oh iya, Lah iya, ora Mbak Yu ora. Nang gleleng banget tak sebut Mbak Yu. Iya. Terus ngenomi. Nggih, paring asma sinten Ibu? Kula Tarni. Ibu Tarni kompletipun? Nggih Bu Tarni. Oh, ngaten. Komplite ngendikane Tarni tralala. Ya kuwi garwane Mas Gareng tralala. Kae. Nukulke sing enong kae apa? Iya, Mbak, ya. Ibu Tarni pi dalem saking pundi, Bu? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidule pundi? Nglipar. Wah, iki tanggaku, Nduk. Oh iya. Ben para warga masyarakat iki preso. Nek kuwi tanggaku, dadi aku ki apa ya, sinden ki ming tak jipuk sak kiwa tengenku tok. Iya. Engko andinge kuwi ya ming tanggaku kuwi. Iya. Statusnya menapa, Ibu? Statusnya terdaftar. Maksudnya terdaftar menika? Terdaftar nggih. Terdaftar terus pundi? Legan. Oh, legan, oh, legan. Legan kok ndek anak sing enong. Iya. Mboten napa-napa ta? Mboten napa-napa. Kuwi ora kok legan ning pun nate legan, ngaten niku. Iya. Matur nuwun Ibu Tarni. Iya. Sing tengene Bu Tarni, Mak. Ya. Sugeng Dalu, Bu. Oh, nek iki sing enom iki Sugeng Dalu, Mbak. Sugeng Dalu nak Mas Cange. Wah, yo. Heeh, ya ora gelem dinamke tetep nak Mas ngono nyebute. Ya ora apa-apa. Nggih Sugeng Dalu, Bu. Paring asma sinten, Bu? Kula Mbak Tia. Mbak Tia, oh nggih. Oh, Nggih. iki nek sepuh ora wangun, Nduk. Piye? Nek wis dadi simbah-simbah umure ya swidak ngono ora wangun disebut Mbah Tia, ngono ki ora wangun. Iya. Ya ngenomi sithik ngono Iya. lho. Karang piyae-piyan ki ana jeneng cilik karo jeneng tuwa ki ana dhewe. Pi dalam saking pundi, Bu? Dalem saking Gunung Kidul. Nah, iki ya tanggaku meneh. Iya. Omahe cerak SD. Iya. Alah nek lewat ra mampir kok. Panjenengan mboten jenengan mampirke kok. Aku arep mampir ya peke apa? Dikira njejaluk engko. Wong kahanan aku butuh terus e. Iya. Nggih. Statusnya apa, Mang? Statusnya menapa, Bu? Mbak Tia? Status. Nggih. Kula bojone wong. Oh, nggih. Nggih. Ngendikane garwane jenengan nderek dalu niki. Oh, lanceh. Ingkang pundi? Ingkang Gambang. Weh, wo ayo sembodo. Pripun Pak Bu? Yaine ya bagus. Iya. Monggo kuwi ya dalang, Nduk. Oh, iya. Dudu dalangan pit dudu. Dalang asli, dalang sejati menyang iki warisa. Kuwi Ya, Ki Sukaja Adiwarisa. matur nuwun. Tengene Bu Tia. Ya, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, Sugeng Dalu Mbok Cange. Iki sinden gemo iki ya iki. Iya. Lampemu. Paring asma sinten, Mbak? Nami kula Yoga Purna Asmarawati. Nah, komplit ngene iki. Nek cah saiki iki jenenge dawa-dawa, Nduk. Iya. Yoga Purnawirawan apa? Purna Asmarawati. Yoga Purna Asmarawati. Wah. Nggih. Iya kan. Pi dalem saking pundi, Mbak? Magelang. Wah, iki udu tanggaku. Wis geser. Kowe iki kok mban silatan lho, ora. Ora ya. Statusnya napa, Mbak? Kawin. Heh? Pripun? Lha blanje to. Teng KTP lak kawin. Oh, tulisane ngono to. Nggih. Mbak ya menikah ngono lho Oh, ora. nggih menikah. Disenggo ki sing ora-ora ngono kok wis ngene ora. Iya. Sampun gadah. Nggih, kadah napa? Anak kucing. Nggih. Ngendikane sampean iku garwane sing demung napa nggih, Mbak? Nggih, leres. Oh, nggih. Ya syukurno lho nek diaku. Heeh. Biasane kadang ki sinden ki nek bojone melu nabuh ngono ki semengi dadi sepanggung ngono ki ditakoki ngendikane sampean garwane sing ngendang. Oh, Dede nika ming tiyang buangan ngono. Lah kok dadi Biasane masalah ning omah nek Nek- ngono kuwi. Lha mboten napa-napa, profesional kita kerja menika wis. Iya. Bagus Mbak Yoga. Nggih. Iya. Neng panggung ki teges
Penjarane ora kok apa ya ngemongke milik umum iki ora ning pancen ngaku nek duwe garwa. Oh iya. Sisih tengene Mbak sinten Mbak? Sugeng dalu Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbok Cangik. Wah. Rada agal iki. Rada agal piye nek mau ki di sugeng dalu ngono ki. Nggih, sugeng dalu. Nah iki kayake kok rada apa maskulin lho. Wah iya. Maskulin. Lho ora apa to. Lemuni wis suarane gede banget. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Via. Via. Ning via tok ngono. Nggih, lah kajenge gampang. Gampang? Nggih. Kok iso disebut gampang niku makne pripun? Lah cendhek to. Nggih, Mbak Lah Via. kok nggih pripun? Ora sampean ngomong apa sih? Lah wau ngopo? Lah wau kan Mbak Yoga menyebutkan nama panjangnya kan jenengan malah belibet to. Nggih. Lah kek kula sik pendek mawon. Oh, ngaten. Nggih. Ya ora apa-apa. Omahe ngendi, Mbak? Pathuk Gunung Kidul. Sik, iki kayake sing kondang kae, Nduk. Apa? Warga kene tak kira ya pirsa. Apa, Mak? Bakpia Pathuk Gunung Kidul ngene. Lah ya iki wujudane bakpia iki ya semene iki. Iya. Nek sing didol kae rada cilik ya. Rada cilik, kae kacange ming sithik. Lah nek iki Estu Pak Bu niki kacange. temonjo Pak Bu. Ngerti temonjo ra ya kene ya. Temonjo ki apa sone dhewe iki? Ya nek ndi ana marem ki. Marem nggih. Heeh, Mbak Pia, Mbak Via wis wong saiki wong aku ora nyebut Via ngono ki dadak nekuk cangkem ki Pia wis ngono wae. Iya. Daleme Pathuk. Iya, statusnya apa, Mbak? Sudah menikah, sudah punya anak, sudah lulus semuanya. Anake? Hah? Anake wis lulus kabeh? Aku lho maksude, wong rupa-rupa nom kok ngene kok. Oh, iya. Ya mbok menawa le meteng ki ket SD. Waduh. Enggak boleh lho kuwi, mosok pernikahan dini. Ayo mbok menawa sampean ki jaman biyen to, sampean uripe mbok menawa nuwun sewu ning tengah alas. Adoh saka pemukiman, adoh saka perlindungan warga masyarakat. Ora ya. Sisip sembire terus tanpa kasengaja ya to. Saiki ki sosialisasi ki wis menyeluruh tekan desa-desa terpencil wis disosialisasi. Ya, alhamdulillah. Ora nesu lho, tak garapi kaya ngono mau ora nesu. Biasa. Iki mung entertain panggung, kok medun-medun terus cangkeme iso dikucir engko, Mas. Iya. Men aku lak selaku korban ning kene iki. Iya. Pun ta? Pun. Nggih, nuwun. Mike dinehke sandinge. Iya. Kon demik dhewe ya syukur alhamdulillah. Waduh, glundungke gedang karo. Wah, wis kisruh. Iya. Sugeng dalu Mbak Yo. Sugeng dalu Mbak Cange. Iya. Asmane sinten? Marwiyanti. Marnianti. Nggih. Sinten? Nama panjang niku wau. Mbak Marnianti. Nggih. Marwiyanti apa Marni? Marwiyanti apa Marnianti? Wi. Oh alah nggih Mbak Marwiyanti. Yalah. Kek Yanti ngono wis. Yanti wis ngono. Pi dalam saking pundi, Mbak? Saking Panggang Gunung Kidul. Wah, saking Panggang. Dale kemritik. Iya. Garing nih. Nggih. Statusnya tesih Bojone wong. Loh, Lah nggih to? lha apa kira-kira arep dadi bojone setan ngono apa piye? Maksudnya iki wis duwe bojo ngono lho, Mas. Tak kira statusnya nek arep ngerondo. Aja ya, Mbak ya. Jangan ya, Mbak ya. Ampun, mboten pareng. Lah nek muni isih bojone wong ae. Lah nggih to? Kuwi rak berarti rak suatu saat ana murgane nglakon ki rak wis ora dadi bojone wong ngono lho. Ya aja ndonga ki sing apik. Sing apik-apik mawon. Ayo sampean kuwi kok ora. Iya. Sing tengen, Mbak. Monggo sareng-sareng. Iya. Sinten Mbak asmane, Mbak? Sugeng dalu Bulicang. Kok licang? Limbuk Cange. Wah, ya pinter iki, Nduk. Nggih. Iya. Sajake sarjana. Durjana ora sarjana. Iya. Kok Durjana lho. Disingkat Licang Limbuk Cange. Enek werdine lho, Mbak. Werdinipun? Limbuk ki ana enek werdine.
Oh ngaten, werdinipun apa? Kan ana hurufe L I M B U K, ana 6 no. L L linambaran. I Iman, M murih, B bisa, U urip, K. kepenak. Nah. Oh. Dadi limbuk kuwi singkatan linambaran iman, murih bisa urip kepenak. Oh iya, kuwi jenengmu limbuk kuwi kuwi. Iya. Wondene wis nek cangik ana dhewe. Sesuk wae ora usah saiki. Ya cangik sisan kok Aku ora mikir ya iki kok. Nek limbuk ki ana jarwa dosoke saka tembung li karo mbuk. Oh iya. Nek li ki teke pane, mbuk ki teke mbokne. Oh. Iki ora kok saru ki orane iki pancen jarwa dosok Jawa ki ngono kuwi. Oh iya. Limbuk nek li ki tekmu. Paring asma sinten, Mbak? Nek ora tak alihke ngono ya. Nggih, nami kula Niken Asia saking Semin Gunung Kidul. Wah, tanggaku. Oh Nggih. iya. Niken Asia. Senes niken salindri, nek niki niken seledri, Bu. Nggih. Niki Niken sak driji. Pripun? Niken sak driji. Sak driji niku tegese nembe anu sak driji ngoten, sak driji Malang ngoten. Nggih. Driji sedasa ngoten lho. Oh, nggih. Driji sedasa. Mbak Niken. Arep piye 10 driji iki? Siji wis sak. Anu, Mbak, nganti Halo? kelalen statusnya napa statusnya? Sudah pernah menikah. Sudah pernah menikah? Nggih. Oh, ya. Rondo. Iya. Nggih, rondo kula rondo, Mas. Oh iya. Umumno sisan. Iya. Nggih, Pak, nggih. Rondo. Ya men aku ora kok teges ngasorke iku ora wong kono le ngomongke dhewe kok. Nah, nggih, kok menawa mengke pikantuk Kepayon. jodoh wonten mriki. Aja kok senane ora iya. Sing cerak dalang ki, Mbak? Sinten, Mbak? Oh, sing genter terus mbungae, ayo. Begitu disebut sindan sing cerak dalang sinten, Mbak? Terus sing genter, apa? Angger dalange muni sindane sing cerak dalang, Mbak. Apa? Iya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Bu Cangli. Nggih, cangek limbuk nek mau licang. Iya, Mang. Walik. Diwalik. Ya ora apa-apa diwalik-walik iki ya penak wae kok. Lah nggih to, ndak gosong. Paring asma sinten, Mbak? Ayo saya kendel loh, arang bendina didulang tabuh gender terus kaya Ya ora kolu to aku. tabuh gender iki sing piye ora? Tabuhe ming cendhek ning pucuke jebeber, kuwi tabuh gender. Iya. Ora percaya deloken tabuhe iki ming ngene terus bunder jebeber ngono Nggih tabuh. pun weruh kok kula. Iya. Nggih sugeng dalu, nderek tepang kula Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih. Anggi Laksana napa Anggi Widyawati? Anggi Widyawati Laksana ngoten mbok menawa. Oh, nggih. Prayogi menika, Mbak. Iya. Pi dalem saking pundi? Pak. Gunung Kidul kian, nggih. Gunung Kidul to? Nggih, pun ngoten mawon. Nggih. Statusnya napa, Mbak? Kula Nggih. lajang. Lajang, modar ora diakoni sing ngender. Lara ati nek cara aku. Iya. Juk ngono. Heeh. Atur nuwun Mbak Anggi ya. Nggih. Iki ngaturke tetembangan lho. Ya. Tak aturi ngadeg panjenengane Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya. Cekat kancane ceket, dulure gelis kancane cepet. Iki nawala akeh banget, Mak. Ya. Disepoti. Ayo, Mbak, jumeneng, Mbak. Tunjung bang terate. Oh. Jane-jane tawaka kadi langit lambang kepasulayan tan upameneka. Hop. Yes, anu wae. Suwuk ki rasa sing dakik-dakik arep ngetokke sekaran kendange apa piye? Iya. Sugeng dalu widodari kekalih. Sugeng dalu. Nah, bareng ngene iki lho aku seneng. Kompak kok. Heeh. Mongko angel lho bareng iki. Iya.
Lah latihan kok. Nah, mula ya bener Mbak, bener ngerti kan. Nggih. Bener. Men bareng ki latihan sik kok. Nggih. Nek Mbak Yoga ki widodari saka Kayangan Swarga Dahana. Nek kula Sampeyan saka Kayangan Drusila Geni. Loh, Drusila Geni ki nek wis anggene sih. panas. Oh, ora, wis digdaya wis. Manut to? Iya. Ya. Heeh. Ngaturke tetembangan, Mbak. Nggih, wonten pamundutan. Heeh, wonten. Nika tak wacana nek amplop saking Pak Mujiono, BPD Kutorejo. Iya. Penggemar budaya Jawa, weh luar biasa. Iya. Salam bahagia dumateng Mas Dalang lan sedaya penonton. Iya. Ki ana nawala, wah akeh banget tulisane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun bujange kawula warga ing Sukorejo, dusun Ngerco, kula kalebet. Oh iki. Tulisane apa? Kalebet pandemen sutresna budaya. Iya, terutama wayang kulit. Iya, lan budaya Jawi sanesipun. Kula ingkang pinaringan asma Bapak Mujiono, BPD saking Desa Kutorejo. Tanah Wutah darah kula dan seterusnya. Nggih, matur nuwun. Ya apa sing dikersake, Mak? Wah, iki tulisane aku ora iso maca sih. Mripatku ki nek wis wengi wis rada. Nggih. Mula saking menika gendingan nyuwun aja lamis sak bawanipun. Ya, sepados dipun aturaken. Heeh. Matur nuwun. Kok diaturke, Nduk? Iya. Menika maringi Cehna Tresna 50.000. Wah, iya masuk kas. Nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya, matur nuwun. Pamundutan saking penggemar wayang kulit nyuwun lagunipun Ayang-ayang ingkang nembang Mbak Niken, mugi sedaya warga masyarakat ing Sukorejo, Rejoso, Nganjuk tansah pinaringan kelancaran, kesehatan lan kaberkahan. Amin. Salam budaya saking Baturutno streaming. Mangke limbukan nyuwun tembangipun Gubuk Asmara katur warga masyarakat ingkang sami rondo wonten ing pos Kamling. Ya. Saking Pak Kadus Baturutno matur nuwun. Ya, Nika sugeng dalu salam budaya, lestari budayaku. Kenten lagu Mas. Langgam ali-ali saking Mak Suroso Sawangan Magelang. Oh ya, ya diaturake Mak ya. Gubuk Asmara, Mbak. Nggih. Dindangdutke ben rada sigrak. Nggih mau ket mau sore iki lakone wingit. Iya. Nek gak disigrake sithik iki ora. Iya, ket mau sore sakral. Ya Mas Mojo, monggo Mas, Gubuk Asmara dipun medley langgam apa? Dipun medley ali-ali. Iya. Ya Mas, ya kaya ngapa aja?